Gotangan esok eling sore ya eling marang jalanan putra dadang setika ayo parian maneh Cakala pimpinane Bapak Langgur Wijodo awon sistem uga ana wakilipun Bapak Wiyono Gareng putra dadang setika ayo oh Prabu Adik Arga Mantayo yen kowe lunga paweling ben aja nganti sembrono nek luar negeri kudu sing ati-ati yen nang omah anak bojo ngenteni mangkene barimu tak rewangi pura mitra kayu kowe mulih malah kelaran ati ora gawa duwe malah gawa bali anake sapa kowe anake sapa aku isih yen disawang tangga nyawa aku yo apa-apa ra kelingan janjimu semono omah gedhe iki wis rubuh sapa wonge ora neteske elon nyawa
enak saya gede ragate kowe boleh lunga bayi oleh-oleh Adi Muhammad Arga Pratama Peter Happy nyaman
wengi atiku tansah kelongso apa maneh yen wis nganggo kanthi peti sapa kali rawan rodo mesti ngririk yen wis mesem mega orang salah yang aku berikan dengan anak Mongan dewi sing tansah eling nganti kapan do bisa ku nyanyi pamujiku lan leren aja ngerti nganggo ngenteni kesumin apa maneh senengi bisa kelakon sakedino mesti aku ketukon yen tak sama ora ana sing nandingi yen tak ingin ora ana sing duweni dengan bagus sing kaya satrio rino wengi atiku tansah kegodhong apa maneh yen wis nganggo kanthi peti Ramatondo sapa dari mesti lirik yen wis mesem megas marah ora salah yang akeh sing padha kasaran wong dewi sing tansah tak eling nganti kapan do bisa ku nganti pamujiku ra leren aja nganti nganggo ngenteni kesumin apa maneh seneng bisa kelakon sakedino mesti aku ketukon just just Ngati-ngati yang gaya-gaya pas Thank you.
Jangan
Ayo kanggo minangkani gede pamundhute sing dadi